pun katingal dumugi para penari bagus trengginan ramping saking kesenian jatilan kuda prasetyo siyaga anglipur para sutresna pandhaya wonten ing dalu punika hei
Pripun cah bagus? Guyumu ki lho Le anak. Senyumnya ada. Piye? Bagus diri. Ora Mas, sogok kering. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sami anulodo do ing uni saritane andeli rasa Prabu sasra bau ing maes pati aran patih swanda lelabuhan ipun angin alung tri prakara gunakaya purunika enantepi mitramu iyo
dạ ơi ơi hả ơ ê hứa a hứa a ơi dạ ô hứa a hứa vô hả ơ ê hứa hứa a hứa ơi
Huh? Ora. Ya. Iya. Iya. Huh? Huh? Ah, huh? Yo. La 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 la. Eh ah, eh ah, eh ah, eh ah, eh ah. Yo. Huh? Ah, huh? Yo. Ah, Eh, yos. Iya. Yo. Ora. Iya. Ah, iya. Ois. Huh? Oi. Iyo. Ora. Oh. Huh? Ah, huh? Yo. Iyo. Huh? Ois. Huh? Iyo. Iyo. Eh ah, eh. Iya. Iya, iya, iya. Sikro